Ya guys, acaranya ya sini ini lagi guys. Mulai kerja. Pabrik yang guys. Delok sayuran sing ditandur ndek mben kae, guys. Guys, sing tak tandur ndek mben kae. Ki asine pabrikku, guys. Wah, jan mantep, bosku, bosku. Oke, arek delok lombok nggih nyayur engko. Wah, godhong iki, guys, iki sik milik tanah pabrik iki. Ale, wei, hei. Oke, kono kae banyune banyu asih kondur kene kae rene medun terus rene iki iki ngocori. Saiki tok iki guys tandurane. Iki rono. Gedang-gedange wis enak ket dhisik kae. Sik guys medun sik. Nggih, lomboke. Oh. Oh, yo WhatsApp guys, masih bersama channel aku guys, channel Ari Wakwau. Karena medun gak iso iki. Dalane kok niki lho. Dalane. Oh, kok niki dalane. Jarene kancaku dalane kok dalan Shirotol Mustaqim. Yeay, karena medun. Ya Allah. Mulai kerja guys, ndelok sayuran, tanduran sayuran iki kita. Kita nih nandur sayur. Oh, demban kan nandur. Nandur-nandur kayak iki lho guys. Dhuwur-dhuwur wis. Lah demban kan nandur apa? Tomat. Tomate sampe niki coy. Si urung gedhi tomate coy. Terus dek ben ki golek apa ki? Ki apa ingat bayem ditandur langsung tukul. Iki bayeme. Iki apa? Ki apa jeneng iki? Terong. Lombok. Ya dek rasake dek. Rasa kecil ini kita buat apa kan kayak cici kayak ngisar deh gotong orang ingin nganu boleh gotong ya guys beh lombok icu coy coy kayak ini lombok beh modal 100 NT kena ingin mangan lombok itu lho rong modalnya 200 NT guys kena ini mangan berapa bulan masa arman lombok toh pernah yang sayur barang pernah tukul lawuh barang ya pernah coy udah mulai kerja jam 5
piye coy? Hehehe